sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge aku nunggu kowe tak SMS ra balesi tak telepon malah mbok mateni manggal aku iku petok pipimu pengen tak jiwa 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 lali janjine kandhane alasane sapa wengi areng gelan kadung dandan sampeyan ra teko Apik lho, lali janjine. iya mas Kuwi ngelingki awake dhewe nek ndek janji aja dilalekke. iya Ngono, mengecewakan teman yang kita jangan di janjikan. PHP PHP Nih, apa? rungokno ayang Duh. Sik, ayangmu sing di. Nek Yai Tangkisan mesti apal wis pirsa. Nek Yai Kembang ngono ra derek lho iki penyanyi niki calone sing di ta ngono ra mesti tuwuh tandha pitakon ngono. sing endi sing lemu dhewe ginuk-ginuk Sing penting anu meh padha karo aku. ngapa Mripate ora pati permono. Ning Kagem kaca nyawang tinggal. aku permono kok Oh iya. Ingkang menika ta? Menika Endi to? ayang panjenengan. iya Nggih. Ku arep nyinom kok ku. iya aku bar iki ya nyinom nang kono Nan wah. iya Aduh. diteni to Ha iya. janjane koe ngendi gelek saja atiku sujana gawe bekak Os. karawane ta lina Nejo musik dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawaku Pena risi. nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe mana di mana anak kambing saya tak SMS Foto keluarga, Dik. Nggih. Keluarga saking Tangkisan gilir gumanti kasuwun nyaketi dateng temanten ingkang saperlu kasuwun foto kalian putra pinahargya. Mangke
Waratin tumunten badhe linajengaken keluarga pamengku gati. Monggo Bapak Ibu gratis. Iya napa to kowe lho pernyataanmu kok gratis ya cetha gratis kaya. Iya wis dibayar sing di omah kok. Heeh, nek ro kowe mbuh. Tegese kowe ngancani foto ngono lho. Aku foto rayang. Iya, aduh. Ayang, apakah Ayang sudah ngombor? Iya, Ayang. Janjane koene